zaman edan rebutan donya brono akeh kang kalimput melu tumindak nisto nanging sejatining sejo urip ing donya dudu mung upaya rojo brono bae sualike uga kamulyan ing tembe Zaman edan sing edan royokan kebagian wong waras ra kaduman lali marang Gusti tanggeran wong edan sing lali nu bebendu eling lan waspada nemu raharjo Zaman edan sing edan royokan kebagian wong waras ra kaduman lali marang Gusti panggeran wong edan sing lali nemu bebendu eling lan waspada nemu raharjo